Gelaran Olimpiade Matematika tingkat SD karo MI nok Gedung Serbaguna Ledok Wetan Jonegoro pas Minggu awan digeger. Kawite kedadian iki sakwise ewuan peserta metu bareng sak lawang sampai gawe panik massal peserta, bocah-bocah karo wong tua. Pelaksanaan Olimpiade Matematika tingkat SD karo MI sing kelangsung nok Gedung Serbaguna Kelurahan Ledok Wetan Jonegoro pas Minggu awan digeger. Nok jero video amatir ketok wong tua padha bingung goleki anake. Pasak bare meloki sesi Olimpiade nok jero gedung. Malah tambah nemen mergo gor pirang-pirang lawang sing dibuka kanggo dalan metu mlebu peserta teko panitia. Sakliyane kuwi kondisi nok njaba gedung ya wis gak karu-karuan, mergo akehe wong tua sing ngenteni gawe nemokno anake. Situasi sing tambah nemen gawe gelaran Olimpiade sing diadakno karo Satya manajemen kepeksa dimandekno. Nafidatul Hima salah siji wong tua peserta lomba nakokno, Olimpiade sing mestine dadi panggonan kanggo bocah-bocah berkreasi tapi malah dadi geger karo amburadul. Jarene kedadean kawite pas peserta sesi siji metu secara bareng tanpa eneke arahan utawa instruksi jelas teko panitia lomba sampai gawe gerombolan bocah bingung goleki wong tuane. Saking panike bocah-bocah akehe sing nangis bingung goleki wong tuane, malah sampai awan wong tua lagi nemokno anake nok gerombolan ewuan wong. Wong tua ngarepno panitia penyelenggara bertanggung jawab utawa ngentokno sanksi teges ben kedadean koyok kuwi gak balik neh karo ngrugikno wong akeh. Edo Jodi Aldian, JTV.